sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu tak gawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh iku wis kebacut ibaratku ora bakal dadi segar mula ketemu iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa tenan kok piye wong ayu kabeh iku ora perlu digetuni janjimu biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rendane ora nyono sampean sabar ngenteni tenan apa piye ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno jejodohan selawase ayo mas goyang endi goyang mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut masa kebacut aku ora bakal dadi segar mula ketemu iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu digetuni janjimu biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni randane nanging piye kabeh iki wis kebacut aku ora bakal dadi segar tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa ya terus pundi mas